Bolo-bolo jangan lupa like, komen, subscribe, dan share di Incarku Properti ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinjing bolo ketemu maneh karo Incarku Properti atau Fauzi Jombang. Saiki aku nggawe basa Jawa ya, basa Jombangan bolo. Belajar aku biasa nggawe campur bahasa Indonesia campur basa Jawa, iki tak coba full basa Jawa bolo ya. Iki aku nge-review omah nang Desa Pandanwangi, Kecamatan Hiwo, Kabupaten Jombang. Luas tanah iku nang sertifikat 411 meter persegi atau 411 meter persegi dengan legalitas sertifikat. Iki posisi akses jalan mobil bisa masuk bolo ya, akses jalan aspal, dalane aspal. Omah layak huni nang kampung padat penduduk, dekat dengan fasilitas umum, sekolahan, masjid, dan hanya mek 7 menit teko alun-alun kota Jombang. Lagi arahnya nang alun-alun kota Jombang ya, nang kota Jombang itu sekitar 7 menit. Omah iki madepe madep ngulon. Omah wis pageran bolo, wis pageran, wis dijamin aman, lingkungan kondusif, lingkungan aman, nyaman, terkendali lah. Iki akses jalan nang gone ngidul ya, omah iki gak buntu dalane dan batasnya ya iki bos, pilar warna pink. Pilar warna pink iki batas sebelah kanan utawa sing tengen nih bolo ya. Iki tembok apa? Pager ngarep iki model lawas bola ya. Nah saiki biasa full besi atau galvanis. Nah saiki bahane cak kombinasi botolan, yang aran wong-wong botolan. Nah iki batas sebelah kiri rumah, sebelah kiwa omah iki batasnya bolo lah. Pas pilar warna pink maneh. Omah iki didominasi warna pink bolo. Oke, kita awake dhewe mlebu nang omah ya. Iki nang latar iku padha karo halaman. Ngarepe iki wis dipaving bolo ya. Latare halamane wis pavingan. Iki sekitar ukuran ya 10 kali 8. Dadine ngarepe omah sing induk iku, rumah iku bangunan ketok pilar loro iku sekitar 8 meter bolo ya. Dan dhuwure iki wis dipasang kanopi karo pemilik sing duwe. Dadi wis dijamin nek udan ya wis gak kudanan bolo. Bahane teko galvanis karo spandek. Nang ngarep omah iki enek taman, kebon, taman minimalis bolo, wis kena sampe tanduri lempuyang, bayem, tomat, kangkung ya sakarepe sampeyan bolo. Iki wis pageran ya, sebelah kanan tengene omah ya wis dipager dukur, ngarepe wis pageran. Nah iki dijamin aman. Nek parkir motor iki nek iso noto ya sekitar motor-motor cilik Agiaila iku sekitar 4 iso bolo. Nek Avanza ya paling ya 3 ngono paling. Nah nek iso noto bolo ya. Omah induk iki sekitar 7 ya, sekitar 7 kali atau bisa dikatakan 6,5 ya, 6,5 atau sekitar 6,5 atau 7 kali 23. Nah iki sebelah kiri rumah kiwa omah iki enek sosoran iki 3 meter ya, nang mengguri cek kena digawe dalan mengguri nang pawon nang ruang tengah. Iki empere bolo plat apa nek ngarani teras ya. Ini terasnya, teras ini ukurannya sekitar 2,5 meter. Teras ini ukuran sekitar 2,5 meter bolo. Wis di keramik ukuran 40 kali 40 keramike warna hitam. Nek aku gak patek, nek gak buta warna warsaku hitam.
warna hitam atau pokoknya warna peteng lah. Nah iki terus di keramik bolo ya, keramik dinding bolo. Omah iki gawe kusen utawa gawange gawe tok bahane kayu bolo ya, kayu. Iki jendela gandeng karo lawang, lawang iku kupu tarung. Kiwa tengene lawang ki enek jendelane, ya wis enek listrike. Omah iki ya cik dihuni karo pemilike bolo. Wis cik dihuni jadine ya piye ya? Ya jadi dol. Didol karo wonge akeh pindah. Intine ngono lah. Iki nang ruang tamu bolo. Ruang tamu ini sekitar ukurannya ya sekitar mungkin 3,5 bolo ya, 3,5 kali 4 meter bolo. Ukurnya ya di plafon, plafonnya bahannya kok gipsum bolo, gipsum didominasi warna pink. Lantai bahasa Jawane apa ya? Lantai ku spok ini sore lah. Nah, gue di keramik bolo, full keramik ukuran 40 kali 40. Nah, iki awake dhewe jek nang ruang tamu bolo. Ruang tamu. Iki omah iki dawa bolo. Koe. Nah, iki di enek gordene, selambune. Jek barang bolo iki soalnya jek dinggoni. Omah iki didol tanpa isi bolo ya. Saya ulang tak balani maneh. Omah iki dijual atau didol tanpa isi. Jadi dijual tanah plus bangunan sing kandel ya apa sanyo paling sanyo, genteng. Ya sing lampu itu kandel didol bolo. Nah, nek isine TV sing kulkas juga didol kak katut bolo. Sing sofa, kursi, kasur ya ora didol. Inang ruang atau kamar turun sing siji bolo ya, kaping setunggal. Nah, iki tak golek lampune poweteng, lampune mati bolo. Lampune mati. Nah, iki tak golek HP sik bolo, tak duluane gawe HP lagi. Kita dului gawe HP. Kamar tidur pertama, kamar tidur kaping setunggal, kaping siji ki ukuran 3,5 kali 3,5. Wis di plafon ya wis enak jendelane bolo. Dari omah iki kamar tidur pertama iki enek jendelane. Ya wis enek lawange. Lawange bahane teko kayu. Duduk cor utawa aluminium ora bolo. Nah, iki lawange. Oke, selanjutnya kita awake dhewe menuju ke kamar turun nomor loro. Iki kamar turun nomor loro bolo, ukurannya podo sekitar 3,5 kali 3,5, tapi nang kene enek kamar mandi nih bolo, enek nggone adus bolo. Kamar tidur kedua ini tidak ada, orang enek jendelane mau angin-angin tok karena wis pres ya. Tidak ada sisa tanah, orang di luwian sebelah kanan. Nah iki awake dhewe menuju nang kamar atau jeding ini, kamar mandi nang dalam bolo, tapi lampu nih mati peteng bolo. Nah ini kamar mandi dalam. Nah, omahe bek bolo wis wakai sini cek tinggoni wong anjine ya. Oke, kita awake dhewe balik nang ruang tengah. Iki ruang tengah awake dhewe meluncur OTW nang ruang apa? Ruang makan ya. Iki ruang makan nih bolo. Ruang makan iki wombo ya. Sekitar
3 meter atau 3,5 meter kali 5 meteran bolo, antara itu. Nah ini di sini nangke enek kamar tidur, kamar turun nomor telu. Nah, ini kamar tidur nomor 3 ukuran 3,5 kali 3,5. Jadi rata-rata kamar tidur iki nangke niku 3,5 musuh 3,5 bolo, antara iku. Di nang burine mana iki enek nggone sembayangan, musola keluarga, kanggo ndonga, kanggo sembayang iki bolo lah. Iki ukuran sekitar 3 meter bolo, 3 meter atau 2,5 meter lah, antara itu 2,5 meter mungkin, 2,5 meter, anggap aja 2,5 meter kali 3,5 meter bolo ya. Iki sembayangane nang kene iki enek minibar. Jadi toko pawon nanggone ruang makan iki enek bolongan iki bolo. Nah, dikek manisan, dikek lampu wis koyo minibar bolo iki bolo. Oke. Kita langsung ke dapur bolo lagi, dapure. Untuk sumur nang kene bolo ya, sumur bor air jernih. Alhamdulillah tausat. Iki luas ya, dapur iki lumayan luas, 2 meter 2,5 2,5 meter kali 10 meteran bolo iki. Wombo pawone ya, ini wastafel, nggone kompor wis tersedia kabeh, wis enek, karek ngenggoni pindahan nggawa dhuwit wis sampean nggoni bolo. Ndukure pawon iki bane atau atape teko asbes bolo ya. Nek ruang rumah utama iku gawe genteng bolo. Bahane teko genteng. Nah iki nenek kamar mandi. Jadi iki kamar mandi plus WC, dan di samping kamar mandi iki enek gudang. Dari total nang kene ku enek sekitar 3 bolo. Nah iki gudang pertama, engko sing gudang kedua dan ketiga awake dhewe syuting ya. Iki bake kamar mandi lumayan. Ukurane kamar mandi jeding iki sekitar piro ya? 1,5 meter musuh 1,5 meter bolo. Antara iku nah nang kene lawang mengguri bolo. Iki enek sisa tanah sekitar 10 kali 8 ya, 10 musuh 8. Enek 3 wingon-wingon bebek, meri, mentok, gajah, jerapah nek. Nek iso ngingoni ya, iki lumayan lombo. Nang mburi iki ditanduri pring. Pring iki perbatasan karo kali. Dadi nek omah iki enek kali ini bolo sebelah mburi ya. Jadi nang mburi omah iki enek kali ini, perbatasan karo kali. Nah, iki ya wae ndajeng nyuting teko mburi ya. Lurus iku ono iki ade nang mburi sebelah kanan bolo, sebelah tengen. Nah kene barongan iku kali lah, ketok kali ini bolo. Teko bibir lambene kali nanggone omah tembok itu sekitar 10 meter bolo, sekitar 10 meter ya, lumayan ombo ya. Jadi insya Allah aman lah. Nah, sekitar 10 meteran antara itu bolo ya. Iki tembok sebelah kiri omah bolo, sebelah kiwone omah iki wis dilepo, wis aman, terkendali bolo. Nah, iki omah iki tak ulangi maneh, tak baleni maneh, nang lokasine nang Desa Pandanwangi, Kecamatan Diwek, Kabupaten Jombang, Jawa Timur, Indonesia. Luase nang sertifikat iku 411 meter. Ukurannya sekitar 10 ping 41. Bangunannya omah induknya itu sekitar 7 kali 23 atau 23, dan 3 gudang. Nah, sementara enek gudang siji kok awake dhewe mengarep maneh deloki gudang sing nomor 2 dan nomor 3 ya. Iki didol cuma hanya mek 500 selawe juta,
tak balik mana. Rumah ini dijual seharga 525 juta, legalitas sertifikat. Nah iki saiki ya di kan sebelah kiri omah ki enek sekitar sisa tanah sama orangnya itu dipasang sosoran di tebane asbes sekitar 3 meter bolo ya. Nah ini saya tak balik mana kebablasan aku tak balik mengguri ya. Nah ini posisinya, ini ada sisa, ada ruangan mana bolo iki karo wong iku dibangun gudang kanggo usahane biyen kan, kanggo nyetok barang. Pemilik bengku supplier bolo, supplier ini karo wong nang kene enek 2 ruangan bolo, enek loro ruangane. Situke kantor paling ya, kantor dan situke gudang. Nah nggih sepurane bolo powet wis berantakan ini, posisinya memang tidak difungsikan ya. Yang jelas iki ada ruangan atau anggap aja gudang enek loro, gudang atape ndukur toko asbes. Oke bolo ya, demikian semono ae review dari teko Incarku Properti atau Fauzi Jombang. Dijual cepat rumah, lokasi nang Desa Pandanwangi, Kecamatan Diok, Kabupaten Jombang. Luas tanah 411 meter, terdiri dari 3 kamar tidur, 3 gudang, musola, listrik, sumur bor, masih layak huni dan masih dihuni sama pemilik. Ukuran sekitar 10 kali 40 siji, dijual seharga 525 juta. Demikian review dari saya, matur nuwun telah menonton. Kalau sahabat-sahabat mempunyai properti, duwe properti mau saya upload channel saya ini, bisa hubungi saya di 081559827308. Demikian, mohon maaf kalau ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's going on? Look at me sometimes.